Wah, lamun. Uangnya dikasih nduk Sepia. Karo nduk anu, legit sing 300 Sepia, 200 legit. Nah, tahyung. Lagune lamunan sing ngaturke Trio Cil. Heeh, iya, bocil. Trio Bocil. Nggih, nggih. Nggih, sampun. Sepia, sampun. Ha nggih. Nggih, sampun. Genti sing gede-gede genti ya. Ah, genti sing tuwek-tuwek kuwi. Yes. Lega sih lega. Lega mriki napa? Ah, engko numpak nek. Lega mriki nggih. Yo sing tuwek-tuwek jajal tak pilih niki gandeng warga ngapak pirang-pirang iki ana sinden loro sing saka ngapak. Kalih to. Loro. Ana Chandra Ayu Waryani karo anakku wedok si Santi. Saka ngapak, lek ora ngapak ora kepenak. Yo sobat musik Mas, Mas Ato. Yo, sinden ngapak loro diaturi jumeneng yo, kaya ngomong. Gamelan yo. Cocok iki pama dijodohke no sapa jenenge Santi iki karo Bagong, Chandra iki karo Uncek. Ora kwalik. Ora kwalik. Wale piye? Masa aku karo iki wajan kaya arep keterke jukuk rapot anake. Lah nek iki nek si Uncek karo Chandra. Lah dalah. Piye cocok ya? Badhe posyandu to, Dik? Iya tak kira widodari nyangking tremos. Ora kojarku ket wingi nganti siki ya Bang Dalang. Keprimen? Dagelanku ora ana sing kepenak disawang. Astagfirullahaladzim. Sing siji kaya kebo, sing siji kaya bancet. Yo, nyanya disawangke ra penak. Lah penake? Penake sayang. Kowe ngarani aku apa? Ora penak. Kowe ngarani aku kaya kebo. Heeh. Aja cepeleke kebo. Lah ngapa? Malam siji surat dikirapke we rayaan sing nonton. Layan netonge kebu Kiai Slamet ya ning Solo ya kuwi. Coba. Iki dikirapke ora ning mong nonton. Iki jane tunggale 6 semene-mene iki. Sing 5 pangan garangan kok ya le tunggalmu kae. Anu cilik aku kaya ngopo kok iso dipangan garangan. Ya mbok sing ngerti pakmu. Lho kuwi iso nyeritake kok. Ayo. Dan salam tumraping warga masyarakat yang ada di Jakarta yang dari ngapak ya Cak Loro. Bosone basa ngapak. Nah, basa ngapak. Ayo, basa ngapak. Kepriwe, Lik? Aman ya? Aja kelalen tanggal pira? Iya, nyoblos apa? Iya, ki Kang Tibae ke. Absen. Gombong. Purbalingga. Wis. Ya, Cilacap. Oke, ya siap. Ora melu-melu le, Lah ngapa? ora mudeng basane mumet tau. Masa kowe sithik-sithik rambut to, Gong? Blas. Masa sampean ora teyeng? Wong-wong kene be teyeng kabeh kok. Wegah, tayang marai tetanes sok ngawur ya. Ora teyeng. Ora gaul ya Mbak Santi ya. Oh, ben ra gaulan ya ora apa-apa. Mbak Santi. Ini penggemar sing nang kene sapa bae nggih Mbak Santi sing biasane. Apa? Sekanti Pak Rika. Ya, siap. Apa jenenge? Ya, oke. Cipari. Kang Cipari. Ya, siap. Cilacap ya, Pak. Oke, matur nuwun wis pada teka ya Lik ya. Moga-moga nyong kabeh Rika pada selamat waras. Amin. Ngesuk bisa tuku beras. Amin Allahumma. Amin. Ya kena waras, masa ya gendeng nonton wayang. Kowe ngapa jane ketone gambreng benang buri ngapangane mari kene. Gambreng kaya kucing apa gambreng. Wis klambine kuning-kuning kayak bulldozer. Oh, arep ngarani kari nyentor nak tapuk sen. Sini berdiri Mas Uncek. Ngopo? Ayo to kene to. Butake kaya ndang ngadeg kene tonton piyayi akeh. Wong ngadeg kok angel. Sudah. Dasmu keri ya Le. Dasmu dhewe. Heeh. Ya saiki
ngaturke lek mamiki wis Banyumasan saiki gede caping gunung dijenglengke ya. Nah, sing jengleng Bagong karo Uncek. Nah, iki. Nah, kowe jengleng sing ndi iki to? Anut. Aku jengleng iki. Kok kowe deleng milih nyong. Gedeng aku karo kowe. Bu eneng ngene dinikmati ae lho. Heeh. Omane donya iki lanange mung Uncek tok ora urung ya kowe gelem jan. Nah, Ora lah, Pak. Lah ngomong. Nyong mending kusut. kusut ya menungso apa wedhus? Maksude Iso nyong mending kusut. Kusut. Ayo Ya. dijengleng. Sing Cepet. jengleng. Pokoke lek Chandra sing jengleng Uncek. Ngono lek si Santi sing jengleng Glondol. Nah. Maju Jan. Niki nggih Cilacap to Mbak Santi? Cilacap Santi iki. Kebumen. Iya, Kebumen. Oh, Kebumen. Biyen nom-nomane iki kerep melu aku kuwi Santi kuwi. Oh niki. Lah niki kesen nom. Kok nom-noman lha iki apa wis Iki sing tuwek? nom lho, Pak. kula. Maksudnya sik sekolah sik Oh. kuliah dhisik lho. Oh ya diajak nom Lah nggih. kaya tuwek-tuwek. Oh. Ya sapa siki? Saben. Nah, ya. Ayo. San. Eh, Aku Kepenak Arep temen kowe iki Sindra. arep kaya ngopo? Iki ki wong lanang. Iki ki ya umat Gusti. Wong maksane nguntir ngono ini. Ora Lah. pareng. Kang Mas, Piye? masa aku salah? Wong nek arep nyeluk wong kok sing dicekel apane tangane. Ha. Kan biasanya mundur. Iya. Biasanya kan langsung nek wong lanang karo wong wadon kan, Mas. Iya. Ngono ya. Lah iki ora tekan, aku dadak kayak iki capek, ya terus. pilih kayak kiye. Wes ya. Salahnya kendepen. Kowe kuwi ora ngono. Kowe iki wong lanang dadi gen diajeni wong wedok. lah ngopo? Wong dingenake mbaya trima. Kowe iki wong lanang lho, Lek. Ngawur Ngajen ana. Kok ngono iki dianu lah. Awake dhewe iki ning kene. Iki kan wong Jawa. Heeh. Ya jaga sopan santun tata krama. Iki sing dipirsani Pak Haji Arya Bima. Iya. Ngawur notok ana ngawur. Wah. Ayo. Sabar bengi. Apa? Tangane Siap-siap dijengleng. Kowe rono, kowe urus ana keluargamu dhewe. Ganggu awak. Kene Pak, kene Pak. Ya ya ya. Karo nyong. Ayo. Aduh. Astaga. Gendong. Kayak kait digendong. Iso gendong ora? Ya. Orang kasar lo Mas. Piye? Kasar piye? Lah karo tangan ra iso kok. Lah aku karo tangan kaya mendek kaya kowe lah ya pas karo sikil ngene. Enak ya, Pak. Sabar ya. Pak. Nyuwun pengayoman to Pak Arya Bima. Lho kok nyelung Jenengan wakil rakyat nggih. Lho, nyuwun Nah, pengayoman. apa? Kula disio-sio ngenten iki rakyate jenengan sing ngenten iki mbaya dipateni mawon. Ya ora mungkin wong aku wonge Pak Abe kok padha Sukarjone kok. Ayo, Nduk. Plindang det. Sabar. Sing Tringglandet kok plindlandet ngawur. Sekarane lho, Sekarang kok Tringglandet kok plindlandet gringgingen aku ki. ora plindang det. Wis. Cerigis. Meneng ae. Ku Aku nonton Uncek saka mburi arep jenggleng. Kaya bajing enak manek wit kambil. Kuwi urusane keluargaku ora usah ngurusi keluargane wong Apa liya. ya? Urus ana kono. Sing penting kene bahagia. Tak ngono to? Ndra, kerasa apa ora? Hah? Kerasa apa ora? Ibarat bakso itu Uncek hanya nyeliliti. Aduh, angel dijelasna. Gur celiliti lho, Lek. Ora apa-apa, mengko mesti kowe tambah dhuwur. Iki lagi- Kana dhisik. Lagi pemanasan. Oke, Cinta. Ayo, Astagfirullah. kana, cepet, cepet. Bayi yo. Aku nyawange mesake kok jenggleng. Mbaya dilemokke. Lah iya. Sidang kondang bareng. Ini ideal. Untung lambiku tak benekke. Apa mau aku jek model bledean isin kowe mesti. Lah kepriwe? Nggonmu nggonku gedhe nggonku. Jangan kan nggone sampean karo nggone bojoku kowe gede. Yo. Sinden kondang kok digedhekke. Ayo San.
Ya pakai sapa jane? Ngono kuwi mbok yo omong-omong. Lah ngopo to? Alek kok serundul ngawur. Alek sapa? Andek Alek. Alek ki Alek piye? Alek turu kok sundul mak serendul. Waduh aku rada ngene lho kok ngawur. Bocah seneng ngrobot mesti. Ya ora. Wis Salah mbegah kombone ram. kuning. Alah, asam urate kumat. Tanggaku kontal. Aku iso mental iki. Nek ngumpul aku iso mental. Nah, mencolot sih. Ini, nah, kowe mencolot ora iki, Uncek. Kowe ning ngarepe glodor. Iki mencolot, ayo. Nah. Kuning. Mendak kali. Mendak kowe ojo banter-banter. Langkon yo dinggo ya. Ben kayak pentol bakso. Ndas kaya lapangan golek ngono. Balik sayang. Sayang. Picek apa ya, Mbak? Makasih. Wes. Sajake sapi seneng ajake karo Uncek tadi. Melasi lo disia-sia. Ngene Mas. Sinden ayu matane bermasalah. Ora ngono. Batinmu cemburu Ora bermasalah. Nah, apa? Kita iki arep golek sensasi sing setugel. Apa ya? Soalnya wis biasa karo sing lemu ya. Nah, ngono. Bojomu ya lemu. Iya. Lah yen duwe ta? Gesine duwe niat ngono lho. Hasan. Maju akang gunung matur lho Pak Doh. Kowe kaya itu dolanan terusan. Piye, Lek? Rasane piye? Ya lumayan lah, piye rasane? ora tek mat-matna Pak Dalang. Apa? Raine kaya anggribet. Angribet piye? Anggribet nek lagi ditarik terus mental kowe raine mirip. Ngawur Nah, Bang. ora iki Ya kelemane siji. Kelemane apa? Kowe duwe bojo iki. Kelemane siji Pak Kangkong. Apa? Angger padu tetep menang kowe. Rumuse gur siji. Lah, Pak. Cekel kene ndang baleso, ndang baleso. Cepat. Ndang Upamane baleso. gelut. Ayo ndang baleso. Ora mungkin bayuk, ayo ndang baleso. Lho, ngono tok. Cekelen kono wis ora mungkin bales. Makasih lho infone. Aja nggugu omongane. Iya sayang. Ayo, kono cepet. Lah, lagi walian. Ya sayangnya cemet tak ngene iki. Pacita matane kayane ngopo lho. Ora ngrasake kok. Ora ngrasake piye? Kuwempet kene wambune lho. Lah kok kowe yo ngekup kono. Pas yo kono. Ngekep kono. Lah kuwi yo pas rain lho. Rain apa lho? Railok. Ya Allah. Lek gladar. Gusti. Kowe asli arep nginjep patiku tenan. Nginjep piye? Awet mau ngidak-idak wong Terus terus kene ya jengleng wedok nang kene mosok yo madhep rono. kono rada jembar lho. Syutinge nang kene kok. Lah kanggo syuting ning kono kamera. Ayo timbang kesulitan. Kameramen asli yo bingung arep jiko kowe kok. Lah ngopo kok bingung? Engko gegeden lho TV-sine TV kowe tok. Gen. Ayo.
sithik. Gentek sisan yo. Wis mesake sing wedok. lah ngopo? Sing ketoke kami gilanen. Murah kok kene yo meneng ae yo. Mati tenan. Ngawur tekek iki lho. Lah wong jare ini sing jengkeleng aku ya tegeret. Lho terus geret terus iki kaya pangapunten Pak Arya Bima badhe ngawinke kirik, Pak. Lah wong tangane kecilikan kok. Kowe ngeloke aku kirik kowe malah kenekan lho. Lah ngopo? Lah sing tak aja omongan ngawit mau kan karo kowe. Lah ngopo? Sing mudeng basane kirik ki apa? Asu. Lah iya. Aku kan ngeloke kowe asu ya ora tegel to. Ya Ora suwi herder nek kuwi. Mbok mesem ngono nyapa to? Aku wis Mosok mencep wae to. Aku wis mesem Mas Ojak. Mbok yo mesem. Iya kan Medani anak. sing lanang. Iya ngerti anak Pak Arya Bima aku wis mesem-mesem terus ket mau kok. Endi mencepno kok. Gen ra sumuk karo Tepasono. Karo Tepasono gen ra mencap-mencep. Engko mencos. Ora ndang. Mencot. Ndang karo ditepasi. Aku iki pas awak kowe wae. Malah kayak dolanan etek-etek. Ki gandeng Pak AB Tasikepareng Lenggah. Pak, ngagem reokan mboten Pak Arya Bima? Ngagem reok Pak Sukri reokan? Oke. Sing riyok kula napa Bapak? Ujek. Yo ora enak riyok cilik. Riyok ki gedhi. Lu sume cilik kene. Panas udan. Ya. Udan panas. Panas Ono jengkeleng kono genti. udan panas saling Weh, ndang rene, ndang reok. Oh, kendangnya ya cilik, Pak. Menyesuaikan. Alah. Apa peh reyoke cilik lho. Kuwi kan kendang iki. Kethek dimainke. Arme. Ceklek murai. Tepuk tangan. Oke, kethek dimainke, kethek Langsung ngadeg. Wong kene jaluk tulung kok tepuk tangan. Lah ra ngerti kene-kene. Kene iki jaluk tulung. tulunge. So tepuk tangan. Genti kowe. Lumasan. Ayo. Kowe iki. Halah dinggo lho. Kok gembreneng deh. Walik. Ojok iki. Sik. Sik, Mas.
Kowe iki nek ora kanggo ngono kae reyoke mbok ya diumbah-umbah. Lah nek reyoke umume nyokot. Kayu kok diubah ya. Lha iki ambune kok ngene pokoke. Alasan kan nek nggo tisu, padune wegah nggo. Oh barongan. Sik kaya reok picek ra ngerti dalan. Lah piye nggo apa aku? Ya kok kuil. Gak sang ditisoni. Ayo. Apa enak reok karo raine ombo raine? Ngopo alasan kowe alasan Tenanan asu ya ambunen. kok malah misoi aku Lah ambune kok ngene kok nggo. gua kuwi aku rumasane aku ya ngempet rumasamu lho padha nyambut gawe ning kok ayo tiko Wes, kowe neh weh. Apik kowe reoke asli. barang. Gila nih reok. Ora tau didus. Sik, oh reoke gen menyala tenan. Matane. Reoke Nganggo aksesoris menyala. Nah, reoke gen menyala. Meneng sik. Wis, yo, gulung. Hup. Laku batu. Setel meneh. Ngapa? Oh, wis aku ngempet aku ngempet ngapa? ababku balik kok Kowe dhewe balik meneh aku. Ya. Wis. Pun nggih Pak AB, dik ditutukke nek ten telukan wayangan melih dalange Pak Kangko. Yo, tepuk tangan kowe sandane wis. Tak usulke Mas, tenang. Iya, ya makasih. Nantian wadan sarata Cewek nyarep apa meneh? Ya Allah. Mulai. Lakon ngono ing ngono. Kowe iki ngopo rekake? Apa ning request? mau kan enek kethek Heeh. terus enek beruk Ya, gajah iki gajah. matane kok enek bebel gajah Ya kok tlalene cendhik. gajah yo ngene iki Neng taline hebat lho kok kuwi kok. Hebate. Bisa muni lho taline ini. Ndi? Tlalene elok. nah ngapunten ya Pak Arya Bima Heeh. golek pangan kok Pak Masa Wong iki sing nyekel wong liya ya iso muni. saged muni Candra ayo sa. Ya sak. suarane Ndelok. suarane beda Dari suarane beda karo dembok kuwi sing pucuk Lah iya, lah iya. eh
Demokmu pucuk ini kan muni ngene lho. Iki beda-beda. Lah iya pucuk. Iku ora pucuk yo ngawur ae. Wis sing bakon yo muni no Muni. Lah angke unine kuwi. Santi pengen Mas. Ngawur. Santi penasaran ya lho, Santi penasaran Nyong kalau pengen. nyong. Heeh. Nyong tak lemah lembut. Tengok ora moni Mas. Sing ndi sih? Sing bisi. Ilang lo kelalene ilang. Gak tau lah takok. Takoke kabeh dimuk-muk. Mas Uncak kalau Mas Bagong, Nggih. kilo dapat kabar. Nggih. Kagem 4 orang dari Pak Arya Bima transfer 2 juta untuk Caping Gunung pada malam hari ini. Alhamdulillah. Matur Pak Arya Bima. Ini urusannya karo Pak Sukri. Ya. Bisa Pak Sukri. Mudah-mudahan banyak rezeki ya Pak Arya Bima ya. Amin. Bos, nganu bos. Engko Terus dipotong. kemelisan. Bos, kok tak dudui Mas? Duh, iso muni tenan Mas. Iso lho. Lah aku ora bisa. Lah geretmu kengepoken. Suarane oke. Sudah. Pak Dalang. Ora nggone unceke nggon aku geret nggon ngepok ya. Ora sudi. Sudah? Sudah, langsung dangdut ya. Oke, langsung dangdut. Caping Gunung. Nah, Oke, ya langsung. untuk Pak Arya Bima. Garap Sera. Yuk, terus. Bareng ya. Bareng ya Bang Papat ya. Bareng. 1 2 3. Ngapunten Mbak Sange dari Nggih. Ivan Legit, dari Ibu Tina, IPWS. Oh iya. Ada kenangan-kenangan untuk Dek Legit. Wah. Dari Van Legit, Ibu Tina IPWS. Iya, matur nuwun. Bilang kepiye, bilang piye kagem Ibu Tina. Nggih, matur suwun nggih. Bu Jenina. Niki boleh dibuka? Boleh. Buka aja. Bu Tina boleh dibuka ya? 1 buah kulkas 2 Bu Tina ya? pintu. Bu Tina. Ya Bu Tina. Oh iya, terima kasih ya. IPWS. Bu Tina. Ya. Boleh dibuka ya? Boleh. Enggak apa-apa. Enggak ada yang rahasia kok. Oh. Wah, bagus sekali. Aduk kirana no. Pemirsa no. Berdiri weh. Terima kasih Bu Bu Tina Tina. IPWS. Mbak Nuwun. Terima kasih ya Bu Tina dari IBWS. Semoga sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Diberikan rezeki yang melimpah. Amin ya robbal alamin. Ya. Ya. Ayo dek nembang neh, cah loro. Cah loro Legit kali karo sinten? Sepia. Oh, Legit karo Sevia. Ya, cah loro lagune apa? Nah, apa lagunya? Ya nyanyi apa? Manut. Pak Kangko manut. Ya. Oma Senin orang mlebu sekolah niku. Sepia sisa gawa ning Bojonegoro. Apa lagunya apa? Apa cah loro? Oh, ngaten. Niki wau niki bisik-bisik kalih kula. Apa? Wau kan pun nuansane sekop-sekop. Ah. Niki ajeng ngaturke klasik melih terusne. Ya engko anune kendo meneh lho iki wis suasanane wis kenceng kok. Ah. Anu sing gayeng ya, Engko diaturke pas goro-goro ya. Ya. Lestari. Ya. Aku jane ra seneng nduk lagu iki. Ning ya segian kanggo kowe. Lah ngopo? Wonge minggat kok. Iya. Lestari kan bojone niku. Heeh iya. Bojone Bagong kan jenenge Lestari. Ning lak minggat. Heeh. Aku apal iki Lestari iki. Sang Pante Sikro Anggel Lar Baris. Tenan. Yo, Mas Tota. Ya, kok bar iki gek leren ora apa-apa. Ya, coba kaya ngopo. Yuk, Lestari terus. Gamelan ikut campur. Matur semenu. Ini khusus untuk di utawa Nduk Sepia. Ini ada yang berminat untuk memanggil Nduk Sepia itu tanggal 1 Agustus di Mojokedang Karanganyar dalam rangka Rasulan di sana. Mbak Santi nggih tanggal 1 Agustus nggih. Mungkin kali kula kali Pak Kangko wonten ing daerah Karanganyar Jawa Tengah. Ampun kuatir, mungkin sing biayai semua untuk kamu Sepia
yaitu Mbak Santi yang ada di Jakarta sini ning asli saka Mojokerto. Matur sembah nuwun. Nyuwun nomor telepone anu teng Tata nggih, nomor HP nggih. Nggih saged dihubungi malih nggih. Makasih ya Cak Ayu. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Oh, pacet kelakon sik ya, Nok. Ya, pacet kelakonku gara-gara diaturke meneh tetembangan. Heeh. Pak, ajeng salim niku, Pak. Salim Cak Ayu. Nggih Cak Ayu, nggih. Heeh. Oh. Lendro ya, heeh. Kandanyo sekara kadung kembang semua